Ya Allah. Pancen ayu yen kowe guyu nyenengke atiku lambemu sigar jambe yen tak sawang saya tambah ayune aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis irang minggu tak simpen ana jero dodoku arekku sumbe-sumbe pancen ayu pancen ayu kembang desa asli jati roto yo sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu sumpah mati sikilku ketiban bekmu tresno tenan lho Dek apa ragu-ragu bar lebaran tak lamar Dik asik bersama Live CS Ari Ponco bergabung bersama Semen Bapak Rijo iya Wonogiri masuk ayo deh kowe pancen ayu apa kowe aku seneng aku wis ono rong
bodoh tak lamar tenan Dik. Matur sembah nuwun Mbak Dwi. Semangate Pak Desukri lho sing ora Semangat sadar. Fatimah.